Sajane menawa dipikir ya date wong sasa mari ngomong kaya kanan. Sing penting pulunggani selamat. Selamat. Persoalan Jakabrut aja dipikiri. Madregalang kasaksi sejen para pinangeran beli weruh. Eh. La ilaha illallah. Cromo. Kiye. Kepret wae wis. Kurang ajar. Are patok ala cemburu teh kunku. Kita karo Janur Wenda ku disangka jemenane. Eh, apa nih sampean gue nih? Bongen, jauh soalnya 10 tahun mah. Wow. Karo kuenku? Kenalan. Wis tekangan di hubungannya. Ya, lamun ditungi mah, lamun jewong wadun sejen kasih ngorat teliti, jauh senganaknya pintu mah karo ngelanang kuenku. Karo kuenku? Iya. Sampean teliti? Mungkul lama teliti jadi wong wadun kah? Priwet. Bakat plentong bulan tanggal loro, ah, rasanya durung men. Gage mangkat nih baru. Anak apa? Tuku cap beca 10. Terus? Tuku werirang setengah kilo. Diaduk bareng. Terus dinung. Kanggo apa? Tujuannya gugurakan asil hubungan karo wong lanang kuwe. Jabat den. Jabatnya priwet. Minungnya sukses beduk langsung mules. Iya. Arep tak lairaken ngamben melandung bangi semak aib kuno. Iya makanya kita ku sing sering ku nglairakene kuning gedalan ning di dalan-dalan di dampyang ning sawah. Eh kadelan anak-anak sampean melas beli kepanasan saudana nika. Lakan das, lakan sikil. Tapi kulitnya mah mirip kayak bapaknya brontok. Anaknya ku. Iya. Karena itu wong anaknya karena proyek. Wong apa? Telepon. Iku angker bahas sampean mah ah apa-apa ku belanja ini beli nyandangi beli. Ah adur kulaku. Eh iki pules iki. Iki kena rambut iki. Ah. Eh lanang ta wadon. Ya wadon ora kula nanti nggih ana sambulane. Wadon semene. Ya lagi turu semono kak kono. Hei. Siapa sih kepungi ponakan kita? Hah? Raine sampai bercek. Oh sampai ane dua ponakan? Dua. Anak sih kepungi? Iya. Siapa ponakan sampai ane arane? Arane? Iya. Ujang Kasep Kunclung si Jakabrot. Siapa kena Raine bercek? Bakate si Jakabrot makan karai bercek kan duduk kenang di kepungi. Nang apa? Kan makana gawan si Jabang Mula. Oh iya pengennya cacar. Pengen baru persoalannya. Iya nangis apa sih ngebuk. Wah karo pemudakan. Dudu sira. Dudu. Oh. Siapa kini? Kini arane den Janur Wenda. Bener sira Janur Wenda. Iya. Anaknya siapa? Anaknya Rama Pangeran Kipas. Pangeran Kipas? Iya. Berarti Gunung Ampara. Gedung Dalem. Iya Gedung Dalem. Gedung Dalem. Ada teh mau lagi nafsu mah. Aduh aku mau gunung-gunung. Tempelin Raine sih lah. Kenal lawan Rama Pangeran Kipas. Kenal kalau Bapak Nirako. Anaknya si Pekor sih lah. Hah? Anaknya si Pekrok. Waras anak-anak setruknya Bapak Nirako. Alhamdulillah setruknya wis langka jari marpan ngali je. Lo. Mending ngali aku. Ngali ini sampean. Ya kau beri gak teka kok gak. Ya kunek. Kaya apa be penyakit ngalih mono be ngalih prak sira ala pancak rasane anyaran ya apa beli lah kebagian ora Janur Wenda ari sampean sapa ki wane buana kerti sing kandang aur Jakabrot ponakane sun. Oh Jakabrot ki duwe uwas sampean iya ki buana kerti sing kandang aur iya. Terus Jakabrot laporan apa maring sampean? Ngomongnya dikepungi ning bocah. Dikepungi ning bocah? Iya. Ngadu ning sampean? Ngadu ning isun. Sampean tak amene arep ora terima pengen nuntut? Oh iya arep ora terima isun. Ki. Apa masalahnya? Aku itu ora tak punggiri Jakabrot dikepungi maring isun. Masalahnya? Masalahnya ana. Roget nasi ra. Beli. Utang beli bayar. Ora. Rebut rabu nira. Sama sekali beli. Apa sih rebut nak? Sing dari persoalan Jakabrot arep berkosa Dewi Pulunggani. Pulunggani? Iya. Iya demenan sing awit nom ningan. Bener terus. Dudu demenan sing awit nom Jakabrot duwe rasa demening Pulunggani.
Ari persoalan jaga berut demening pulunggani orang mantak jadi persoalan wajar wong lanang demening wong wadon. Iya iya. Tapi sing kurang ajar jaga berut ar perkosa Dewi Pulunggani. Ar perkosa Dewi Pulunggani. Iya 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 ini kan bener. Enda. Bener kono. Oh jare sampean bener. Bener. Paingan ponakane tu minda ke ora bener. Ternyata didukung di wong tuane sampean wis tua ki buana ngerti. Lamun wis tuwa apa? Mesti nebak wong wis tuwa iki sadar. Terangaken bi terangaken. Kewak bakate wong wis tuwa jare bocah jaman sekian mak urupe ki telu. Apa-apa? T U A. Terus T iku tanda. U iku usia, A iku akhir. Sampean ki mbuwe subuh sore nasibe bakale ki dijemput ning malaikat. Dadi kudu upul-upul amber aja ngrepotaken anak mantu yen oleh rezeki. Tuku jenang, tuku tataban, tuku lawon. Kaya konon sing aran pikirane wong tuaku aja nafsu bae. Kita sing ngumpul-ngumpul sing lesek sira ya. Srongo, wong arep matu pulumpul kendi kaya wong men yang kebot. Srongo. Blegel lempokon macan wenda. Iya. Are patokane mah kalah saing ya. Maksudnya sampean? Bolongganine demen ponakan si Sun Jaka Berot, sirane cemburu ya. Ki Buana, kabeh wong lanang iki tentune ndune rasa demen bakal dilakukan Pulunggani sebab ayu. Tapi bakal si Jaka Berot lamun iya ngerasa dheweke pengen bahagia ke wong wadon cara aja mengonon. Oh. Sing aran wong wadon iku wajib dilindungi ning wong lanang aja dikasari. Ya tapi nang apa siraman kepu-kepu bae? Karena Jaka Berot wis dipai weru, wis dipai nasehat, ternyata ora pernah nuruti segala omongan Isun. Padahal Isun eman maring Jaka Berot. Apa? Untung Isun sing weruhi. Lawan para pinangeran sing weruh tentang tindakan Jaka Berot sing melanggar hukum arep perkosa, niscaya bakal dijebloskan sedurunge penjara. Ho. Hebat. Berarti Cerbon dihukum ya? Iya. Tegas hukumnya ya? Iya. Tapi sing akan beliati hukum Cerbon. Maksud disampaikan? Janur benda. Iya. Perhitungan. Bakal wani aja kalau Jaka Berot. Oke. Wani Jaka Berot siapa yang bagi ilmu sila. Jadi sampean ora terima? Iya. Harapan apa sampean? Oh. Jaka Berot dikepung. Isin kepung gimana nang Isun? Kena sampean ngebugi Isun. Lamun Isun bling lawan ya bing. Wong arep digebugi apa maning Isun iki mbela sing bener ya bakal tek lawan sampean. Janur Wenda. Iya. Si Pekrok bapanira kon teka gulut karo Isun. Bila perlu wong Serbon. Rakyat tundangan kon tekan kandang haur. Buana kerja lagi mati. Apa konyok sa? Jadi sampean ku arep melawan bocah wingi sore konan den Janur Wenda. Iya. Blisin lamun sampean kalah. Apa sih? Eh, coba kegeduk parean kalah. Si Buala Kerti dilawan ning Janur Wenda. Namanya sampean ku konenet temurun. Bli bisa. Tuhane Buala Kerti mong dilecek nang wong enom. Goblok. Kayak konon. Iya. Terserah apa kata sampean orang kena dealing akan. Apa pengennya sampean? Tak layani maring Isun. Janur Wenda. Iya. Di antara wong loro kudu nasib mati salah iji. Estu sira satria aja colong play tinggal gelanggang. Peperangane wong kandang ngaur karo sira Janur Wenda laksana ratu Tunjung Malang tak sanda pebandane mati babar pisan sira. Las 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 las. Hei Buana Kerti. Aja Isun bocah wingi sore. Las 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 las. Ayo Isun pen weruh. Kaya ngapa kehebatan Ki Buana Kerti. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Datunggal. Date Gustomo. Ya Allah. Tunggal karo Buana Kerti. Isun jaluk kepo. Aji ku Bandung Pandawasa. Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Janur Wenda. Ya Allah. Benar-benar sakti Buana Kerti ya. Ngempakakan sawijine ilmu ajian Bandung Pandawasa. Janur Wenda kabur mendika lamurake ka. Aduh, Den. Thank you.
tong gere bapak tuan rumah tongkang senajan dinali kedi kolan memang mimi dimas sareng kacung dimas kedi mamai dimas bos sul sade sekaruki hari gambar gambar waktu ayar Arjuna Wilan pisan kaya kaca Bunda Arjuna La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Astagfirullah al-adhim Dina kini ki dina apa kini ya Anggur-anggur isu nyuduk muter-muter ning pinggir laut iman-iman wong seduluran adalis calon tuan rumah tuk laban boro-boro oli mendo boro-boro oli rebon langkai wak silik langkai wak gede sampe atos sing caruban tekang pesisir apa kini ya jare wong nelayan kian je pesisir laut eretan berarti bisa doh kita lunga-lunga iki nyutuki batin makanya kita sore nakir sing ditakir godong peles ya berarti dinakin kilaka miliki senyutuki ya kankar gemang-gemang satwa napak ini ya. Baka persuk mentas ning darat taya tolilah ka wong-wong teman tuh harap jaluk tulungan ning sapa kaya den menang dingin sedelat harap ngoleti wong den jamur jamban melununut maning sampean ji siraku manusia tak kebok wah wah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ning tuang awang uwung siraki wani temen dewekan kiarap menti lagi apa kulaku lagi sengsara wak sengsara ya oh dingin gak siraki rekemang rekemang kila anak tawadon gini eling eling bapak sarpa sing hormati eh siraki wong lanang tawadon are asline kulak wong lanang oh kune priwe asline lanang kini nganggone daster siraku ya nasalusule ning anan dure apa kune bisa nemong konon ku kulaku dipekat ning wong wadon oh wah berarti mama pilih kedik nonton rumah wong rong mamai pilih ya yang japo calon tuan rumah ada sebenarnya wong lanang mekat wong wadon barang pun ma wong wadon mekat wong lanang jadi walik iya terus bagi waris terus kulaku tupai onder nih wong wadonku oh barang onder tak nggok terus kulane borean oh midang nih dermaga ake wong lanang pada mupai duit aja coba Mbok Tuanyari minang kesini mandewe Mbok Tuanyari sami ngormat duduk konon siraki keter ngundang ya lanang wadonnya kisiraki arane siapa lagi lanang arane atok barang jadi wadon ganti kulaku nyanyem aduh
Iya, ngundangnya gampang nyam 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 nyam. Nyam. Ya iya senyum Siraki jare ngomong lagi frustasi dipegat ning rapi warisan onder. Kenang apa Siraki sedawan yang dalan turun tangis ke duhung konon. Duduh nangis masalah pekat bisa kulama wak. Hari konon mengapa? Kulama nangis si sonten sing jadi batur. Si batur? Batur kulak warane dan janur wenda. Kuna nemen-nemen temen karo batur ditangisi air rapi dewi yang beli siraku. Asale gulet nih kanan. Karo siapa? Karo wong kandang aur. Asale priwet? Asale rebutan wadon. Ah. Barang anu dan janur wenda macara kula makun kum benerakan nih kanan. Iya. Barang anu matunya ke Buana Kerti. Si. Matunya Buana Kerti. Iya si kandang aur aku teka Buana Kerti ku. Maksudnya bocah nonoman mau ku dulure Buana Kerti konon. Bonakane. Oh barang gulet karo baturira kalah. Kalah. Terus ngundang Wane. Wane. Karena ke Buana Kerti. Buana Kerti. Hei nyem. Nen. Buana Kerti ku aja digegabah nyem. Dudu manusia seperak loro kuno. Wong larang. Jiya wong penting kuno kunku. Iya iya iya. Loh bang saya karo bocah bengi sore gelem tumandangi ma. Iya. Ah. Barang anu ngetok na ilmu. Ilmu apa? Arane ilmu Bandung Bandawasa. Jiya. Digunakan nyem. Iya. Ya ilaha ilo nyem. Sira weruplikasi hati ilmu Bandung Bandawasa ku nyem. Apa kuno? Baka ajian Bandung Bandawasa baka wis timbat ki nyem. Mari nyangking iblis sakilo rong kilo. Seton ga cengkeweng bae. Iya iya. Hari bebuang beli semeter rong meter. Iya. Puluhan meter ga mentong nyem. Bandung Bandawasa. Lu hari kun dibatakan ning janur wendas priwe. Janur wendas sawise ketiban ilmuane Buana Kerti singaran Bandung Bandawasa. Kayak kelingan layangan pedot cintaline. Aduh, aduh. Wah, layang, layang, layang. Ya kulane ya melayu bae ning buri. Barang pakata tuka kuning sepinggire laut. Sampai tekan kenek isi lagi utak-utak kabur jadur wenda. Iya kinengen dikambrak pemen. Eh kata lah kebebas kari gulune bayi di mana. Oh nyanyin sudah tega temennya itu lumbi konten kok lagi gak tiwok kita ke. Astagfirullahaladzim nyam. Ibu caku kataget karinda sebaika. Ya pokoknya dinakin langkasin nulungi ma. Matin buah apa kau bengi ma. Di bocok ke ketampuan anaknya wong sirah. Ya priwen sih yang beli bisa nulungi kita ya, aneh. Tolong meneng. Ger, nang. Geceng anak candakan tetekannya suana. Ayo sing teguh. Sing teguh aja ucul ya nang. Masak wata was. Jika malu iwa. Allahumma angkat na angkat. Iya. La ilaha illallah. Sampai aku bersih dan mau kakak bebas menjeron. Dutip di badan nempel ya bib. Wah sakti wong tuakin hebat. Blok lepot soten lamun sira sing angkat nyem. Iya. Hari kita mah yang bersih dadi gedung anggo ramalan kita mah. Pinter ya, Pak. Yo bocokku. Ke janur wenda kinki. La ilaha illallah nang sira bocah pirang dina muse wong tua siraku. Aduh matur kesuwun nggih. Lamun mboten wonten sampean mungkin kula sampun ngemas ing perlayan. Aduh ya siraku laksanan tok kapitan watu timun musuh itu ren siraku. Ngadepi ki Buana Kertiku ya ki. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah nyem. Coba aneh. Raden Janur Wenda dipintala kening ki Buana Kerti ambles ning pinggir pesisir delengen Bekase nyem. Bekase? Ya. Dan Janur Wenda? Ya. Mungkin kula tingali pak. Oh. Wis jamak nang ya. Beli wale-wale sirak urip ketemu kalau berenak insya Allah bakal oli enak. Amin. Bekas dan janur wendak awak. Bekas bebesane. Iya. Setelah kula tingali. Iya. Kayak elingan sumur. Cih. Beli rapet tanya beli. Rata-ratanya ku gombangan bakal dicabut ku antrup lemakunya. Beli ku mak kayak sumur jelkopak. Berarti anak banyu deh. Anak. Jadi bener katong tu sawang ira kaya sumur. Iya. Nyelak uwak. Nyelak uwak. Ya wis. Kin sira berubling wit sere nyem. Sere kami jarak. Iya sing mampu ka. Sing godong
tandur kan. Kayak pari. Iya iya iya. Baka wurung golet tanah ya nyam. Oh, kono baka ketemu aja diputus saja. Dipriwe kana pedol soyo-toyo ya gede. Kira kagawa. Iya. Menang jajan ya. Iya, Bi. Ogolane arepan luru wicere aja-aja kanggo nambani awak sampean. Iya. Mengkini direbus tapi yang putih gotok putih bempek nang tapi engkau lamun bibinya hanya miso lewit serai engkau kok gak oleh ceritanya sih wah no ini miso lewit kaya ngapa yang pen kaya godong yang pari beli kesasar godong sintutan tanya beli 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 anak yote beli nyam anak. Nah, apakah wis dipedol wit serene telu aja digawa mene mana ya nyam? Tarong endi? Tanduran bening wit anu ku pinggir sumurku. Bekas sejen janur wendak. Iya, jare katone sira kaya sumur. Ning pinggirane ya, Pak. Ya iya ning tengah mah banyu nyam. Ya wis kok tak tandur ke, Pak. Bro. Jelap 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 jelap. Aduh, aduh, wah ketemu. Wak wak wak. La ilaha illallah sira kinandur apa nyemana jeung pandak wak wak. Wes, wes, bener nandurku bongkote. Iya bongkote. Bukan kecengking sudah mah petite toliku. Nandur bocah kan mahal wae. Ah. Kin mangkene nyem ya rongo kenang ger janur wenda. Apa sebab aku kepati wasang kok nyanyem sewise katone sumur bekas kebebese sira. Iki nemu wit sre ditandur ki. Weru beli kin ki pesisir laut pancongan asing weru beli sirako. Boten nuning ki. Beli weru ya nang. Sira masa bulan nyam. Beli. Kian ki singarane pesisir laut eretan kini. Oh. Oh tunggulu na tungetan komaranane jongor ujung uri kanya. Gini. Komaranane ka jongor cimanuk somrana ka setiki. Merikai jongor kali cimanuk. Ya. Gini. Kian ki atumrana tumrene kian ki eretan. Pekalan ya. Iya. Nakin apa sebab sira kokon golet wisre sewise oleh ditandur kening pinggir sumur bekas kebebeserat den jandur wenta nem bokat wis dadi pinastine ngalam isun mupe pepatah kenangan cindramata prestiwane jandur wenta karo sira ya okay. Besuk rame hening jaman akeheng manusa lebah pesisir eretan kong jadian ana sumur sere. Oh, kuen ku tapakane den janur wenda ya. Rening kenang musibah ya. Ketemu kelawan sampean ya Pak. Iya. Dudu ngomong-ngomong hari sampean iki selarasa sinten sih Pak. Oh beli paham siraki ya. Bakai isun ki cakrabuan nanya. Masya Allah. Baku ya ku usahakan ya kenal. Ya Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ampun Mbah. Wis maklum mari wong ora kelingan menyadari kita kah. Mbah nun, sapaninggale sampean cerbonake akeh kejadian, Mbah. Kejadian apa maning nyem? Anggur-anggurane pusaka Cirebon sing aran tombak cis panetek jagat ana sing nyolong, Mbah. Jih, ari demang pinangerane priwen? Nah sekian elang pinangeran pada bubar ketawuran tapi sampai jam kin durung ana pinangeran sing upai kabar ning endi anane pusaka Cirebon Mbah. Tumbak cis peneteng jagat sampai kin durung ketemu. Durung ketemu Mbah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nyem katara katari katari wal kini nyem ya. Ya. Mangsa ketemu ngakal lamun duduk isun arep mengembat aji penerawangan ya. Konyem tegeleng kelawan indra kendamisun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katona, Allahumma katona, Allahumma katona. Allah. Nyemene agege. Kok ge nyemi ku nyem delok. Waduh. Ko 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 katon belayo. Ko. Kulane delengan yang telapak tangan sampean. Ya semono katon ya ku. Beli-beli katon. Katonnya apa? Kapal. La ilaha illallah. Kula yang boten ketinggal, Mbah. Oh, ya sing salah mangger gua. Dadi bakal wong deleng indra kenam iku karo membaca mantra ayat suci. Ayat apa, Mbah? Sudah bisa baca al-ikhlasnya. Bisa temenan yakin supaya katon dalam ring dampal tangannya suwa baca surat al-ikhlas ya, ya. Aja kayaknya ya. Pitung ewu pitung atus pitung puluh pitu aja mpekan
yang kita akan ngeleos bocah kukun ma kutuwa kokon maca kokon mateni kunku mateni masak watak sapa-sapa gawa si hari kutun sirannya priwen telu bae telu wa telu wa telu ika yang mana nganyang dengan mbak kaya waktu kukutukan bulet sirama jadi siya kekuatannya mung telu telu mene madre bibite jambi ma bismillah nyemnya ya wis bismillah be telung balen matanya merem ajam pekan kanan tuli bukannya tut setitik ampekannya diatur ya nyom ayo sok mulai ya pak ya ya yo bismillahirrohmanirrohim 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 buka lon meleket teka setitik ya ayo napasnya diatur terus ya Allah astagfirullahaladzim den bi iku sing gawa-gawa tombak kibuana kerti iya sing durung suwe tas peperangan kelawan Den Janur wenda nikin kibah iyan sing gulet karo Janur iya yakin kibuana kerti kini nyam sing duwe ajian ilmu Bandung Banda Wasap yakin kigo kentere wong Trebon kaloran kandang aur kikin nyam oh tombak aku di kutang-kutang ya Allah pesta iku bi delengan ya lagi bakar-bakaran ku nyam ada sing bakar petek kandang bakar teriko kini arep perbu mulai kemenangan gini pun ku pengennya apa bu anak kerti jadinya kayak konon ku bisa nek timbul kerodane nafsu malang melintang pengen jadi wali ini nyem ya Allah subhanallah wis jelas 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 sing nyolong tumpak cis penetek jagat bu anak kerti ya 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 sing gulet bu anak kerti ya ah bah kinki kakak kelanjutannya pripun kulak lawan Den Janur wedak ibah nyem bakawis kejadian kene ana sinaloka wit kedakawa kediki antose silik wite gede woe oh. Lamun dudu isun sing tandang rayang mangsa kenaha pusaka sing digaweni Ki Buana Kerti kula percaya ning sampean Mbak Kuwu dikin siragawan kasep Janur Wenda laporaken ya ning Pegustenira Sari Pidayat yen arep piket ing gedung jimat oleh musibah konon tapi aja melang pusaka bakal tegawa ning isun konon ya den nosna makat bebarengan kok bibi nyanyem sing bakal metu ngarep melaporaken sampean ayo ayo tinggal karya banyak ya assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Ki Buana Kerti semakin tua semakin kerdil pikirannya ya anggur-anggur menghayal pengen dadi wali durung waktune sira dadi wali kawitik ora kawilang bagian sira pinter ga ayo gembula maning bakal pengen bareng yen sira binurut bongkan bakal ketemu karo cilaka sira aduh iya anggur-anggur Mimi Dimas, Mama Dimas, Kacung Dimas sekedi, Kang Mirangan, Bos Pulsa Dewe, Sarang Waktu Ane Ari Nekedi, Alon Alon, Makeranginan. Bagian nalon sing penting asa kaca kedinginan sing ngetan mah balik kemul tiwa sedan ora kaku Thank you.
diwasedan ora kelakon diwasedan ora kelakon tambang dewa teko telu wonge bayet aja semanggo tembang boleh senang dimas senang dimas segede. Sokayang gagas ning pikiran mbang boleh jane campu pundar juna ayang Arjuna sing bayang kenalon sing penting man asal aja asal aja kedingin man gagar kene ke ambran muni kok muni sira makai wong abuy pring megagar megagar bisa beli si megagar kok diantar paket ayo terus bro ayo bro maning panas sirama patokan kok urusan bae plek sirama sanga beli larat tepletak maning pletak kok sira ki jonggo ngindase wong yen nyengitaken sira pletak maning kok sanga beli larat ora bocah kok itangane sira ki lakak daging-daging balung nuluk sanga emosi
Ari wong iku wong urip ing alam donya untungaken emosi. Iya bleh. Bakal wong akeh emosine tonene setrek. Enakan. Irama tambah nganggur. Tingeli. Cok, dewek kemalara kena tangane dewek. Nyengitakan sirah mablak. Hei. Ajang arjani wong sirah ku ajang arjani wong. Arjani apa sih? Lailah lo keprek ya. Kita ku lagi jam rolas lagi mau kok kita ku mengumai sirah. Sumpenot. Sirah mulanya aja sok arjani wong soten. Jam rolas kok kita ku mengumai sirah. Mengumai kita? Mengumai sirah. Jam rolas? Iya. Iya. Bladus monokulaka sirah anakku sepi umay aku blek. Oh, non kita ini mangkat. Barang sing metu apa konon? Apa? Trojol kiri. Ih, arikan mah ingon-ingonannya kita. Arikan mah gogok ke ingon-ingonnya sirah. Iya. Sirah aku beli wara-wara dua ingon-ingonan. Anak arane. Arane? Iya. Kiri jarane. Jarane. Siapa arane? Bopi. Oh, gogok kerane Bobi. Iya. Kita ku bladus mangumeh sirah ora. Iya. Kita marep pertamu. Assalamualaikum, Sun. Kita nak ku meneng bae. Assalamualaikum. Barang susuhe nek ku kirik ku ngomong. Kau. Apa kono prakare gau-gauku? Berarti tanda anak tamu. Oh, anak tamu. Anak tamu. Iya. Barang kita kan penasaran ora. Ana sing sepleke barangku. Kau. Ini ke silane ko. Bobine ko. Anak ko nuga pakai yang konon ko. Berarti tandane ana majikane. Oh, silane ana. Iya. Barang turu aku takon mana kita ni ko. Disun kepreke. Barang seruntul pun mancing. Si Bobi ko. Ini ke silane ko. Mancing jero. Mancing jero rumah. Iya. Ngadepi kamarane sila. Barang ko ana ning jero. Barang ko kita ni ko ngomong mana prek. Lagi apa sing jero wayah mene? Iya. Jagat beduk-beduk ning jero kamarku. Iya. Barang jare kiri ke sirah aku jawab aku mengenen prak. Lagi apa kudu prak kaya ngono tuh prak? Kudu ya. Apa sih? Bobine priwen ngomongnya. Mancing, slep. Iya, ngadepi kamarane sirah. Iya. Oh, kita kan takon. Jagat jam 12 ku keplek ning jero kamar karo somaku lagi apa Sundrik? Iya. Barang jawab aku. Ya cipret. Lagi apa sih nang jerone? Sih lagi turu. Lagi turu. Iya. Kita ku ambek menyamper ayu cipret mana mengkodok pesantren ku bareng. Oh. Tas kengelan, koslet. Tas kengelan. Ari wong tas kengelan mah langka padane. Sudah mau kengelan gue menggawe apa sih cipret? Ih, bakal ning pondok pesantrenku akeh pegawean. Iya anune mablek. Terutama ngepel. Ngepel. Sirah ke sing pragati ngepel apa beb? Ngepel lekel. Wong ngepel ku nganggo tangan siji tang nganggo tangan loro. Nganggo bokong. Ya kun mah dudu gawe ngepel gak apa kaya konon. Ya bakal wong Oh. Iya ya blak bisa kan. Sirah ngepel bisa blak. Ngepel. Lamun wong nimba banyu kah? Iya. Nganggone tangan siji tangan loro. Nganggo tangan loro. Iya. Nah kita mah blak lamun sirah ngendok nganggo tangan siji tang nganggo tangan loro blak. Sira meteka ngendok-ngendok. Ya artine ora blek wong takon. Kita ku jawane mah seneng sira blek. Oh, seneng suki duit sira mah. Duit-duit sing endi blek? Sing awit tas lebaran ora oleh duit-duit. Seneng suki beras ya. Beli wis ora oleh pitra. Ora ngobrol gawe stok pragat wis. Oh, ketemu karo Mama Sarpan. Karo Mama Sarpan yang tipar tuan rumah. Iya. Ya aku mau sepuku ku si tekanda kapan ku kuen kita ku ketemu karo wong tiparku. Iya. Pirang tahun lawah jamane. Ya maklum lah. Oh selawas orang blek. Iya. Nampak ketemu maning karo wong tiparku mulane gak alhamdulillah blek. Iya. Wong kene ki wong tiparku pada sejen kabeh. Sejen kabeh. Malah geger ning kene ki ning tiparku. Geger kebakaran ya. Ora. Oh, geger tas panen. Beli. Geger ake tangkapan. Ora ora. Geger apa sih selek? Tas panen kan arep ajatan. Iya. Barang ko, ajatan kan undangan akan menyebar. Menyebar. Wong kene ku geger. Oh. Di Jakarta. Nah. Iya, barang anu ko, Bapak Kaspan nggih arep ajatan. Bapak Sarpan. Iya, Bapak Sarpan jarep ajatan. Nggih. Dina apa kan pengarane dina kene iki, Prak? Kalau enggak salah. Sabtu.
Sabtu. Minggu. Sabtu atau Minggu? Minggu akan. Oh, Minggu. Akan. Dina Minggu jana sandiwara. Sandiwara ne Chandra Sari. Oh, weru je. Kapa Chandra Sari mau jemput? Sabtu kirku. Sabtu kecil sama Minggu je. Iya Sabtu kok soalnya Minggu. Tas Minggu ku akan. Akan bari Minggu ku pada baik. Koplo. Dina Sabtu jana sandiwara je Chandra Sari. Oh, jeweru juga Pak Chandra Sari mau jemput dorek keplek. Iya. Wong kene ku geger keplek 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 keplek. Pasti. Wong kene keplek gede cilik tuan nom lanang wadon ku pada pengen keplek kabeh. Wong kene ku hebat beli. Ih, sira ki ngomong salah ta bener tuh. Salah bener piye sih, Pak? Masa ngomong-ngomong kurung siraku. Eh, wong keneku pada ngomong kabeh. Ya ngomong. Dina Sabtu jana sandiwara. Sandiwara. Sandiwarane apa, Je? Chandra Sari. Chandra Sari. Terkenal lho, gak apa Chandra Sari bodore keplek. Iya. Wong keneku gede cilik tuanku kaplek keplek kaplek keplek. Pada pengen keplek kabeh. Wong keneku. Apa sih siraku sakus dua? Seneng. Eh, duduk nang seneng nih. Nang apa sih? Masa wong gede, wong kene gede cilik tuan nompengen keplek kabeh. Iya, wong kene. Soalnya priwin menggawe nih, bakal kaya kita ku. Menggawe priwin sih? Ya keplek sih. Wih cukup kita dewek. Aduh, bocah kebeli nyambung-nyambung. Maksudnya mah duduk keplek tangane on, pada pengen berusira. Bocah. Waduh, waduh beli majikan wadon, waduh beli. Waduh. Siapa cong? Mimitar sini. Mimitar sini ku takon lagi kita daud tak aku. Takon emang enen. Takon apa maning sih? Selet, kau selet. Minia aja minia. Hari kita marbun kita menduduk tuan rumah orang ya. Barang kuculuk-kuculuk. Kenapa sunmi? Barang, cita kadurung je keplek. Yang kau sunjelat maning bongkan ma. Iya, gak dijemput. Jemput. Bongkan mang nganggonya kau dijemput baik. Baik, karo nganggo mobil putih sun keplek mah mobil peri ya duduk Avanza ora oh kijang beli mobil apa selet mobil ambulan pesat pesir akan mati engko sun mitilat manu jadi takut jarapan anak basa dia ngomongnya kok basa apa arepan anak kaulan bulan anu sun mi dikane arepan nyumbang suara subokot pengen nembang ning panggung kok iya. Bareng jare majikan lanange sret aja sih sret majikan wadon mencek kudu gak penembangku suarane ku rada serak-serak rada lumer kita ku pikiran kodin gak hari sada lumer ku apa sih sret ya mbubrek biak letrek paling gak serak-serak basah serak-serak basah wis cek kita kok jarapan munggah panggung toli harapan sawer iya. Arep ngentokaken 7 juta ngomongnya kok tuan rumah 7 juta kok duit ngentokaken 7 juta plek ya duit iya kabeh kok duit kabeh duit kabeh 7 juta kok karo tenda nih ya salah kok nih karo tenda 7 juta soten arep lunasi sandiwara subhanallah orang-orang bersawer biar bersawer berapa ya bongkat orang plek ribut kita mah mulanya kita kat keplek ku meneng ning badulan ke kudu bersyukur masih ketemu karo wong kene iya kukin mah plek sereni waktu newi sore orang dihormati plek kanggo bapak tuan rumah kanggo mimie indah kinti mimie indah mimie indah bari mamai indah sing duwe apa kene sing duwe Bekasi njaluk lagune apa lu warung cetol ana ta mimie indah warung cetol lagune oh nembe weru kita mah berarti kuno let sadulure mama sarpan pian ki iya sing Bekasi mimie indah ki mimie indah iya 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 ana mamane Dimas mama Imas ana iya mimine Dimas ana miskin mah mimie indah lagune diganti beya warung cetolku kopi lendut paling ya barang mah ya ya iya lagune diganti beya mi ko bari senggol kanggo pengantin lanang pengantin wadon plek hari ini telengakan pengantin lanang wadon bisa neng sirap plek seneng artinya anak pribasa nih iya ko desa gabus desa Dermayu iya lanangnya bagus wadone ayu lamun kita sing dadi pengantin lamun sira sing dadi pengantin ku desa krasak desa tugu iya dos iya iya lanangnya besak wadone begu sira mah pada cakem ya pokok slet non warung cetel kupianunya bisa aja bisa
Ampun kita ini sih orang bisa mau. Eh lanang tau waduh tuh orang apa-apa. Yuk dihormati. Yuk Blek dihormati. Kedua mempelai. Kedua mempelai. Semoga panjang jodoh. Panjang jodoh. Akar rezeki ini. Akar rezeki ini. Jadi keluarga sakinah. Sakinah. Mawadah. Mawadah. Warokmah. Warokmah. Tapi warokmah ini yang sirah. Yang mandi sih Blek. Harta. Bocahku. Dedongak. Ngoblok. Warokmah aja. Ayo Blek ah. Hibur. Kanggo tuan rumah. Apa ah, tinggal nak dia? Yo, anggo sing duwe awasan Bekasi. Heeh, Bekasi. Ya aku mimin indah ku. Mimin indah pun mah. Anggo gendake tukang kecrek nganen ipar. Sapa sih? Acak-acak-acak. Ayo ah. Yuk. Anggo mimin indah. Iku dingin koslet. Kita lewis pengen joget. Yuk. Mimi yang indah, mimi yang indah, mama yang indah. Iya wong sing paling bagus dewek. Senggol maning tuan rumah lanang, tuan rumah wadon. Anggo sing duwe shooting Oktopus tak pokoke. Iya. No apli sanggup rumah tangga sering ribut. Ora tahan saban dina selalu tukaran. Isin ning tangga. Isin mertua. Mamane Aril. Satuan Aril. Bok tuan Aril. Mimine indah. Mimine indah. Mimine indah. Mimine indah. Bok tuan Aril. Mimine indah. Mimine indah. Siapa kian mak? Sing duwe warung tua. Sing duwe warung tua. Konglan. Mimine Aril. Makan usah. Mimine Aril. Wong wadon curiga sing ora ora. Cakep mencuk pasang urat. Mimine indah ditarik maning. Mimine indah. Mimine indah. Mimine indah. Mimine indah. Asik mimine indah. Sing duwe warung toang. Sing duwe warung toang. Mimi Tarmina. Mimi Tarmina. Mimi Tarmina. Mimine indah. Wong tuane Aril. Eh siapa ki? Wong tuane Aril. Anggo sapa mak? Mamae Dias, Papae Dimas, Papae Dimas, Papae Dimas, Papae Dimas, Papae Dimas, terus Papae Dimas, mimine indah. Namun ora mimi indah, mimi Tarmina, mimi Tarmina, mimine Tarmina, mimi Tarmina, sing paling emat, mimi Tarmina, mimi indah, mimine indah, mimine indah, asik terus goyang terus mimi. Oh, Mama Nedi Mas. Mimi yang indah. Ditahan sing duwe warung toang, sing duwe warung toang, sing duwe warung toang, sing duwe warung toang, sing duwe warung toang. Bisa karo anak. Mimi yang indah. Macan rapi ala ora tepegak. Mimi yang indah. Wong lanang lagi mangkat usaha. Wong wadon curiga sing ora ora. Apa mani balik esuk cakep mencuk pasar. Kanggo sapa kene mak? Kanggo mbok tuane Aril. Mbok tuane Aril. Mbok tuane Aril. Mbok tuane Aril. Bos Banyu, oh Bos Walu, Mamane Bos Dimas. Walu, Bos Walu, Mamane Dimas. Bos Walu, Mamane Dimas. Bos Walu, Mamane Dimas. Bos Walu terus, yang dibawa-bawakan Bos Walu, masih bilang kan, Bos Walu, mimi indah, disambung maning mimi indah, mimi indah, kata Merina.
belakang ini. Mimine indah, terus mimine indah, mimine indah, kasimi. Lamon ora kewi kasimi, kabot ning anak mimi karmina, mimi karmina. Bok kuane aril, bok kuane aril, mimi karmina, mimi indah, bos walu. Cemburuan dikuat bos walu, bos walu dewe bos walu. Ini Tarmina ajan rapi anak ini Tarmina ora tepegat. Mama Dimas, Mama Inga nok ambli sangku, rumah tangga sering ribut ora tahan saban dina selalu tukaran isi mertua bos walu mimi indah, mimi indah, mimi indah, mimi indah paling sayang, mimi indah. Obat mimi indah, mimi indah mamai Dimas, bos Banyu. Ya ya mamai, kanggo mamai Dimas. Aduh. Iya. Para tirisawan yang berbahagia, sayang sekali terbentur waktu yang sudah larut sore. Maka untuk pertunjukan Candrasari kami cukupkan sampai di sini saja. Apabila pertunjukan tadi kurang berkenan, kami dari warga besar Candrasari mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata, wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.